syarat seranane Pandhu wong kang bakal jumeneng Narendra iku mau kudu luwih dhisik palakrama sak mangsa-mangsa swanci-wanci jumeneng nata darbe timbangan ana ratu ana nimbok ratu panjenenganing sumidhangetake pawarta kalamunta dina iki negara Mandura ana sayembara pilih Putri Mandura atmajane Sang Prabu Kunti bojo ingkang sesilih kusumaning ayu Dewi Kunti Talibrata. Dina iki didekake sayembara pilih. Mula kangsa iki saka iku kulub minangka pratandha. Kalamunta jeneng sira bakal kuwat nampani keprabuning negara Ngastina. Jeneng sira kulub Pandhu kudu bangkit mboyong mustikaning kraton Mandura Dewi Kunti Taribrata. Tuan sembah nireng bulun kapurbari sang murabengrat sahanane ingkang tian kanang sing dase maweh boga sawebung maksih rendelahan lan tekanang pamujeng Kanjeng Rama Prabu jimat sesembah kula Rama Prabu pundhen kula ing mangke prapteng delahan menawi to mekaten dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu nedya kula estokaken Rama ing mangke ingkang putra nedya lumawat dhumateng praja Ngastina mengkono Pandhu lho inggih Rama ya yen to wis pancen madhep mantep rasaning tiyasira nggonira bakal boyong Putri Mandura muga-muga kaiden kinayoman dening Bathara ingkang ngakarya jagat kawula nuwun inggih Kanjeng Rama Prabu Kang Mas Pambayun apa Yayi Pandhu Kang Mas kula nyuwun pangestu Kang Mas dene lampah kula ingkang mekaten menika kala njawit saking parilah paduka Kang Mas Destorastra sarta kula namung minangka sesulih saking paduka Kang Mas Pambayun mugi-mugi kewala Kang Mas kula saged mestuti dawuh paduka Kang Mas Pambayun duh adikku adikku Pandhu ya pun Kakang wis lega lila lair tur sing batin kalamunta Syadi ingkang jumeneng natana praja Ngastina rina pantaraning wengi Pandhu dak sesuwun marang Gusti kang ngakarya jagat Syadi bangkit mboyong sekaring kedaton Mandura Dewi Kunti Taribrata ingkang satemah minangka dadya tetimbanganira Yayi nggonira ngasta keprabon ana praja Ngastina ya Yayi kawula nuwun inggih Kang Mas berkah pangestu paduka ingkang kula pundi Widura wonten timbalan iki kadhawuh Kang Mas pujinan marang Gusti kang karya jagat muga-muga pun Kakang lebda ing karya inggih Kang Mas sungkem kula ingkang nderek paduka Kang Mas Kanjeng Rama sepisan malih kula nyuwun tandhaing berkah pangestu Kanjeng Rama Prabu ya Pandhu lumintu pangestuning pun Bapa Gangga Trigangga Durga Mendhak Kala Sirna muga-muga lebda ing karya nggih
Kakang Patih Dumya kawula nuwun wonten timbalan iki kadhawuhipun pareng nimbali kelawan ingkang abdi kepatihan pun Dumya. Iya. Ing pangrasa jeneng sira Kakang Patih kaya wis ndungkap mengko apa kang dadi karsaning ingsun. Kawula nok niki. Dina iki Gusti Nirasi Pandu lumawat marang Praja Mandura. Aja trangke Kakang derekna tindake Gustimu sarta nganti wadya. Dipepatut aja nganti keruwan. Sarta aja nganti kinira kalamunta wong kang bakal mbarang ngamuk. Mekaten sinuwun. Iya. Kawula nok niki. Ngestaken dawuh Paduka Sang Prabu kepareng ingkang abdi kepatihan amit madal pasilan. Iya. Kaya wis ora ana dawuh maneh Destarastra lawan sira Widura. Wonten timbalan iki kadhawuh Kanjeng Rama, wonten dawuh Kanjeng Rama. Sak pungkure ingkang neraka miluwun nuwun marang purbaning Gusti muga-muga bisa kasembatan lebda ing karya Yonggir. Nok niki ngestaken dawuh Paduka Rama. Niki ngestaken dawuh Paduka Dewaji. Sepet kata iku aku wis paripurna sadanira Sang Buminata ing Astina. Sang Prabu Kresna dipayana sigra kundur angedhaton kinurmatan ungling gangsa sekaten.
Asritina ning pasewakan obro busananira gegarane wong urip kene nduk mandek sik ya Yung. Ya. Dasare iki nggo deg-degan mandek ora apa-apa. Ngapa to, Nduk? Aku arep takon iki mau tembange Asmarandana. Ya, Asmarandana. Cakepane beda ya, Yung. Beda. Padatan gegarane wong akrami. Ya kuwi piwulange wong arep bebrayan, wong arep bebujuan. Iki mau siji beda. Ya beda, Nduk. Gegarane wong urip uripene ning alam donya agama lan budayane tegese wong urip ning alam donya kuwi nganggo dasar loro adek-adeke loro agama lawan budaya mula tembunge saiki sinebut habluminallah karo habluminanas habluminallah panembahe manungsa marang Gusti kang akarya jagat lumantar piwulanging agama suci kang rinasuk kuwi habluminallah habluminanas habluminanas kuwi sambung rapate menungso karo menungso silaturahmi ya kuwi persatuan lan kesatuan kang mujudake kerukunan kaendahan kuwi jenenge habluminanas kuwi mlakune bareng aja disrempetke ndak marahi ora rukun sebabe kuwi di wilayah dhewe-dhewe kapan aku nindakake ibadah bab agama kapan aku nindakake budaya oh iya mula kala mangsane sok klera-kleru iya sing nembang iki mau ketoke gawanku saka omah oh gawan saka omah mantan pacar ora ning dhuwur nggone sesak mula manggone ning ngisor nyambi karo bakul wedang dek bakul wedang la iya no iya monggo pun ajengaken rumiyin Bu Asmarandana monggo
jengglengno Mas sing seru. Bisa medhotke demungku pancen pembalung elok. Matur nuwun menika kala wau pambukane ngatur kanthi Sekar Asmarandana. Iya Yung apa awake dhewe wis makaping marambah supadaning sasana inggil duwi abad. Iya dengaren Yung dengaren piye abene awake dhewe bagihane rak sasi poso Ramadan. Pancen aku njaluk mundur nduk gentenan aku ngono. Rumangsaku nek pentas sasi poso kok kaya dioyak-oyak karo wektu. Ngono. Lah iya. Jam 3 wis sithik kudu bubar mergane sahur. Ya Yung. Dadi rumangsaku ki kemrungsung. Mulane aku matur karo ingkang piranting pakurmatan Profesor Dr. Kasidi, Mas Kasidi, karo Mas Nardi, sedaya para kadang-kadang panitia. Kula nyuwun unduran Mas aku. Kula ampun dipapanke enten wulan Ramadan gentosan. Aku tak golek sasi sing netral. Lah ndelalah iki eneng wulan September iki nduk, ngono yo. Iki kabar tiba lakon jumenengan to, Nduk. Oh, bangsa jumenengan. Iya. Wiwit kawitan Januari ngantek sakyahene iki jumenengan terus. Iya. Nah, bareng tiba awake dhewe iki pas jumenengane Pandu. Ngono. Upamane nek aku sida wulan poso, ya kuwi jumenengane Sentanu. Lah rikala semono mbok nek ora kleru anakku Sena sing makili wulane poso. Oh ngono ya. Seneng nduk aku. Sababe nek nganggo lakon sing bangsa lakon baku ngene iki nduk tenan. Iki iso mikir dalange iso sinau gelem maca. Ngono. Iya. Dadi aku luwih nayogyani, aku setuju nek lakone kuwi didhawuhi ngrakit lakon sing nganggo paugeran tek sing nganggo lakon pakem bangsa jumenengan raben-raben upamane. Iya. Syukur seri Barata Yuda kaya mbiyen kae, terus seri Ramayana. Ngono yo. Iya. Dadi dalang nom-nom karben padha sinau lan gelem latihan meneh. Ngono. Iya. Iya. Yung apa? Iki ana nawala. Ya. Ya kudu diwaca kepriye keparenge. Ngene ya Yung. Iki nawala. Pagelaran Ringgit Wacuca dalu menika dipun adani ya menika RRI kaliyan KR Pepadang Sinengkuyung Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta, Pepadi Daerah Istimewa Yogyakarta saha Basarnas. Oh ngono. Ya. Ugi nderek mangayu bagya ambawarsa RRI ingkang kaping 29. Oh iya Nduk, iki hari radio. Mestine 11 September wingi. Ya. Ya. Iki hari radio sing kaping 29. Ya. Untuk memberikan siaran terbaiknya datang masyarakat lumantar tekad andadosaken radio yang dapat menyesuaikan diri dengan perkembangan zaman. Sebagai media perjuangan, RRI juga harus memiliki komitmen untuk mempertahankan 4 pilar kebangsaan yang terdiri dari
Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal Ika dan NKRI. Hal ini sejalan dengan tema Hari Radio ke-69 yang diusung peran strategis LPP RRI sebagai media perekat persatuan dan kesatuan bangsa. Sekali di udara, tetap di udara. Oh, ngono ya, ya. Kanggo murwakani gandeng iki nawala nganggo 4 pilar. 4 pilar diunekke sik, Nduk. Yo, apa? Jare 4 pilar kuwi ana sing gugat. Gugat apa? Jare Pancasila kuwi dudu 4 pilar. Pancen Pancasila iki dudu 4 pilar. Pancasila itu dasar negara kita. Ning sing dikarepe pilar kuwi dudu mung aling-aling lho, Nduk. Pilar ki dudu mung aling-aling. Dadi pilar kuwi adeg-adeg. Adeg-adege wong Indonesia ya 4 kuwi mau. Oh ngono. Iya. Ngono ya. Ndek ben nganti aku ki rasaku ki ora kepenak. Ora kepenake. Ya mergo krungu jare 4 pilar kuwi MK wis nutup ora dikeparengke. Ning aku nekat, Nduk. Nekat. Heeh. Aku ki ndek ben eneng ya kuwi Menpora karo Pak Menteri Pak Roy Suryo Menteri Olahraga. Iya. Ya tak tokke, Nduk. Sebab aku gawe lagu 4 pilar iki ana sing merintah. Sing merintah sapa? Sing merintah kuwi Suwargi Pak Taufik Kimas. Ya kuwi garwane Bu Megawati. Rikala semono paring dawuh karo aku, Mas Mantep, aku njaluk tulung gawekno lagu 4 pilar ya, Mas. Oh nggih, Pak, sendika dawuh. Pancasila Undang-Undang Dasar 45 NKRI karo Bhinneka Tunggal Ika kuwi rakiten dadi tembang utawa lagu. Ngono yo. Iya lah tak gaweke. Rikala semono ya tak unekke ning DPR pisanan. Ya entuk pengalembono becik, Nduk. Ning terus sawetara sasi kae aku krungu kabar jare ora entuk di apa kuwi unekke. Ning aku nekat, Nduk. Ngono. Iya wong aku ora nyalahi paugerane negara kok. Wis nekat aku. Pak Roy Suryo ngatek dawuhi ngene nyemangati karo. Teruskan Pak Mantep, lanjutkan. Enggak apa-apa. Boten napa-napa, Pak. Boten pun. MK sampun anu menika, Pak. Boten ngeparingaken, boten paring idi palilah niku, Pak. Pun boten sanggagas MK. Saniki KM mawon. Aku ora kaget. Loh, nek MK niku ora Mahkamah Konstitusi. Nggih, diganti KM. Napa Pak niku? Ki Mantep ngoten niku. Lah aku kok ya malah deg-degan to aku. Ampun wedi Pak Mantep, pun butuhe anggere boten nyelaki kali paugeran sing punenten. Pun tindake mawon. Bedane napa biyen 4 mata? Ora entuk. Bareng karo ganti bukan 4 mata kok ya oleh. Kudu adil dong. Oh ngono. Ah iya no. Oh iya. Diunekke sik ya. Heeh. Nggih. Menika kula aturaken pisungsung saking kula lagu 4 pilar hambuk bilih menika mangke wonten ingkang klentu inggih nyuwun pangapunten. Menika namung pengothak-athik kula. Ingkang damel nggih kula piyambak Ki Mantep Sudarsana ya dalang desa. Sak saged-saged kula nderek nyengkuyung urun-urun menika adeg-adeking negari Republik Indonesia. Monggo 4 pilar dados. Pilar iku setenge negara Pancasila dasaring negeri utama Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa
NKRI iku nyata harga mati kanthi asesanti jiwa patriot sejati rawe rantas malang kutung polobis kuntul baris pengkhianat pasti habis. Monggo ibu-ibu sing tegas Bu, ora apa-apa. Nggih, menika para bapak-bapak langkung-langkung pandemen ringgit purwa ing Ngayogyakarta lan para pamirsa ingkang wonten dalem. Menika mligi kula tujukaken dhumateng warga masyarakat ing Ngayogyakarta utaminipun lan malihipun kagem para kadang-kadang kula seluruh Nusantara Republik Indonesia. Ngono ya ya. Ha Nduk. Sing wigati aku ora ngowahi karo paugeran. Ya ta. 4 pilar iku petenging negara. Pancasila dasaring negeri utama. Undang-undang dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangrowa. NKRI iku nyata harga mati kanthi asesanti jiwa patriot sejati rawe lantas malang kutung polobis kuntul baris pengkhianat pasti habis. Nek kira-kira nyekel pemerintahan iki mung bakal dadi pengkhianat harus dihabisi Nduk. Kita harus berani. Ngono yo. Nah iya no. Wis. Negarane dhewe ngantek ngurak-marik kaya ngene iki mergane apa? Ayo. Ayo dipikir, dipitung kanthi genep. Lah mergo pengkhianat to. Prawira Saguh Jaya Indo. Nek ning arep iya iya barengane tekane ngendon mung ngentekke bondo negara. Wis. Sapa sing cilaka? Ya para kamu lho wong cilik. Mula to tembunge wong cilik ongklak-angklik lungguhe mung aneng dingklik mangane mung sethithik uripe ngwancik-ancik engko nek ning geger mati sik. Ya wis. Ya ngono ra. Iya ya ya. Nek ning geger apa wong dhuwur sing kena wong cilik-cilik sik. Ate apa? Nek ning dum-duman apa kumanan wong cilik ora uman. Ibu adok sing ning dhuwur. Kowe iki kok kasar men. Ya ben, alah mongso malatana nek karo wong korupsi ora wedi aku. Jagake ngoyo-oyo do mletul ndledek ora karu-karuan. Ya ya. Muga-muga Nduk, iki kanthi pernatan anyar iki mengko. Iya. Pemimpin ya kuwi presiden sing kaping 7 sing bakal ngayomi karo rakyat Indonesia bakal iki muga-muga ya bisa netepi apa kang dadi pangandikane lati pakarti nyawiji ucape batine temindake padha apa sing diucapake apa sing dingendikake kudu netes ngono iya anggere netes tenan ya insyaallah Nduk bakal tumata tenan ya matur nuwun ya iya wah jan
Nduk, iki komplit, Nduk, iki gawan saka omah. Ngono yo. Ya. Iki wayang sak gamelane iki jujur iki gawan kok omah. Lho. Dengare kok nggawa gamelan. Jane nek aku sowan mrene iki mung wayang tok. Lah kok nggawa gamelan. Lah bacutan iki. Bacutan saka Madiun. Lah nek aku dadak mampir ngomah ngedunke gamelan ra kesuwen. Bablaske aku kandha karo penitene bablasno yang sasana Injil aku ngono. Ditata sak gamelane. Iya wis gamelane komplit tata ning kono. Aku matur karo Dik Nardi. Dik niki timbangane kula tata-tata ngusungi gamelan enten griya mungkin ndak kedalon. Pun pokoke gamelan kula beto sisan gawe. Mangke wonten sasana Injil kajeng ditata penitene. Oh nggih. Pun prayogi sanget. Ning boten-boten biayanipun. Aduh. Pun boten napa-napa pun. Pun dibiayani pinten-pinten mriku aku. Lah iya, alhamdulillah, Nduk. Ya mesa diparingi tambahan matur nuwun. Ngono ya. Iya. Iya. Dadi pancen bengi iki beda karo padatan, Nduk. Mula le nyabeti gamelan ya wah jan kaya wong gebuk boto tenan. Sebabe gamelan aku ki ya kandel-kandel ora digepuki ora muni. Sebab pancen iki wis tak tata. Ngono ya. Iya. Wis tak gawe iki gamelan dienggo wayangan. Nabuhe mesti kudu seru. Beda karo gamelan dienggo uyu-uyuan, Nduk. Uyon-uyon. Nah, ada iya uyon-uyon kuwi. Nek gamelan dienggo uyon-uyon tipis-tipis ora apa-apa, dijawini wae muni karo mat-matan. Ya, nek jenenge wayang iki butuhke panjang kuyung, panengane nggon kelir, ngarep butuh sereng, kudu seru. Banter. Nek melek. Lah ya kudu melek to. Lah iya. Ya. Mula iki kanca-kanca ya kudu siap iki waranggana aku nggawa 1 2 3 4 5 6 7 nang isor. Ya. Dan nek darane teko ngono iki salahke do pamit, Nduk. Sing pamit wae 6 iki. Wingi bengi iki coba apa memper to. Nang Medion iki ngantek sindenku kuwi 12. Dadi ya kebuyukan Batang Sayuta tenan. Wah ya panggunge iki ketok wah semua. Wah sindene pirang-pirang wah jan. Hebat kae ning aku ya. Oh, aku ngono. Apa trutur. Ya pengeluaran ya membengkak. Ya ora apa-apa yo. Ora apa-apa. Ya, Nduk. Pancen aku wis ikhlas. Uripku karo kanca-kanca seniman ya karo para penabuh karo para waranggana. Bos saiki nek diitung-itung tenan ngono wis to. Dialangi milih santeng paribacen pinter njero langit ora tabuhi ya ora dalan. Ora disindeni ya ora apik. Mula kabeh kuwi mau kudu nyawijekake tekad. Ngono ya. Ya dalange kudu ngerti swasana. Gamelane apik, wayange ya apik. Penabuhe kudu pinter, Nduk. Ngono ya. Penabuhe pinter, pesindene ya kudu mumpuni. Kuwi wae nek ora nganggo pengeras suara sing apik, ya ora mendukung. Wis dalange apik, wayange apik, gamelane apik, bregas sindene apik, pengerase apik, nek ora ditanggap ya merongos. Badhe tekan kono. Lah iya no. Coba saiki pikiran, ya ta? Tukulan dalang nom-noman iki walah tenan, Nduk. Wis. Solo ki dalang ki sing isih saka SD iso mayang akeh, dalang cilik-cilik akeh. Terus dalang sing SMP ya wis akeh. SMA akeh, apa meneh perguruan tinggi kaya isi wah wis akeh. Tenan, Nduk. Sak mburiku ki dalang wis akeh banget. Ning pertanyaannya, engko bakal sing nanggapi sapa? Iki lho. Nek gawe dalang ki gampang, Nduk, tenan. Wis 2 tahun aku gawe dalang mesti dadi. Pertanyaannya, lho ki engko sing arep nglestarekke iki sapa? Lho iki nek kene iki. Arep wayang ki entuk penghargaan saka dunia. Wayang adalah karya agung budaya dunia. Ki terus arep dikapake wayange iki. Apa wis mandeg?
Engko nek mandek penghargaan bakal dicabut lho. Lho dicabut. Lah iya ana wong mandek ora berkembang. Lah supaya berkembang ya antarane pemerintah, seniman karo masyarakat nyawijekake tekad ya kuwi nyengkuyung adeke nggon kesenian. Pemerintahe ya kudu gelem wayangan. Pamane istana negara presiden wayangan, wakil presiden wayangan, menteri wayangan, anggota dewan wayangan, Pak Gubernur wayangan, bupati, wali kota. Syukur-syukur desa ngenengake ya kuwi bersih desa wayangan. Nah, kuwi tegese masyarakate ya nyengkuyung. Sak ora-orane menghargai wayang adalah milik kita, milik bersama bangsa Indonesia. Ngono yung iya. Yung apa? Malah aku ki krungu. Apa? Jarene pemerintah ki nek wayangan wedi. Wedi karo sapa? Wedi karo KPK. Lho nek wedi karo KPK. Wayangan ora ganti semono ki duwite kok ngendi ngono ki? Ora piye kuwi? Oh, nek ngono tenan KPK ki nek ngono tenan bakal dalang ya modiar. Ha kabeh ora wani wayangan no. Ngene ya, Nduk, kabeh kuwi nek manut saka panemuku. Iya, memang KPK harus kita dukung, kita sengkuyung. Ning saiki sing diurusi KPK ki nggon napa? Ra nggon kesalahan. Pamane korupsi bab perkara duit kudu dioyak. Lah saiki nek wong wayangan lho, ngentekke det pira to? Wis. Tur tumanjane kanggo ngurip-urip budaya, ora nguri-uri, ning ngurip-urip. Nek nguri-uri iki mung seneng tok ora tau nanggap. Contohnya sing dhuwur-dhuwur kae ya ngono. Pidato, Nduk. Marilah kita lestarikan budaya kita wayang kulit yang adiluhung, ning ora tau nanggap. Lah ya wis. Cilaka no. Iya. Wis pikiran. Wis, engko popole nek wayangan ngono bar nyerahke wayang mulih. Kok ngenteni limbukan ngono ya ora, Nduk. Ya. Iya, muga-muga engko bakal ora, Nduk. Tenan. Insyaallah bakal dadi becik. Wis ayo disengkuyung bareng-bareng. Ben mlaku, Nduk. Iya. Ki sing pinggir dhewe iki waranggono adoh sangkane saka ngendi kuwi saka Amerika. Selamat malam, Mbak. Iya, selamat malam Pak Dalang. Iya, selamat malam Pak Dalang. Jan seneng aku. Lah iya. Suarane kaya wong sing nggon bangju wae. Om, selamat malam, Om. Angga anggere kei 1000 minggat. Makasih Om, cunduk laris, rais raimu ya. Sing didol apa nek cunduk laris? Aslinya dari mana, Mbak? Saya asli dari Los Angeles, California. Los Angeles, California. Namanya? Yang lengkap? Ya, nama lengkap. Megan Colleen O'Donoghue Williams. Duh, angel men. Anu Megan Colleen O'Donoghue Williams. Oh iya, oh Waliem. Mbak Waliem. Sudah lama di Indonesia? Sudah 2 tahun. 2 tahun. Sudah bersuami? Sudah bersuami? Dulu pernah. Dulu pernah. Lah sekarang? Ya. Anu Pak Dalang, sekarang ucul. Oh, alarm muni rondo kok isin. Apa itu rondo, Ram? Ucul dia. Oh, ucul. Okay. Dulu suamimu itu seniman atau pengusaha atau? Seniman. Oh, seniman. Okay. Seniman apa? Keroncong. Oh, keroncong. Okay. Oh iya. Seniman keroncong. Sekarang Mbak Megan terjun di kesenian babagan sinden gitu ya. Okay. Tentang sinden
sesendunan. Nanti dulu, Mbak Megan melihat wayang seperti ini gimana? Rasanya gimana? Wah, sangat senang sekali. Senang sekali ya? Iya, jenengan semangat sekali. Oh iya. Sangat menyemangatkan masyarakat sini. Oh gitu. Iya. Nggih. Nanti dulu, Mbak Megan seneng wayangnya apa seneng dalange? Maksudnya? Loh, seneng wayangnya itu atau seneng sama dalangnya? Iya, gimana ya Pak Dalang? Ya gimana? Iya, kalau wayangnya sih senang sekali. Kalau dalangnya ya ada senangnya, ada tidak. Gitu loh. Senangnya gimana? Senangnya ya mungkin 90% kepribadiannya bagus sekali. Oh gitu. Nek ora gelem ngalem ora tak bayar. Nggih. Tidak senangnya? Nanti kalau kita sudah berdua saya omongkan ya. Nyok. Apa? Nyok. Nyok. Apa itu nyok? Munyok itu bagus. Munyo itu bagus. Bagus. Saya munyo. Oh, apalagi jenengan malam ini sangat munyo sekali Pak Dalang. Piye kuwi? Iya ya, munyo banget ya. Oh iya ya. Ayem bali jem. Iya. Nggih. Begini, Mbak Megan, kalau di Los Angeles itu kalau dengan Pasadena itu Dekat Pak Dalang. Apa jenengan pernah ke Pasadena? pernah saya ke Pasadena itu kan juga Amerika kan? Iya betul. Ya. Tahun berapa? Itu kalau tidak salah tahun 96. Oh. Pada waktu itu pesta bunga dunia. Betul. Ya, Di situ pesta setiap tahun ada. Ya,